Gendet ya. Boleh. Dasar Rawanada sore iki seragame anyar. Arepe wong ngene Pak Jemet iki lho anyar kabeh. Ya jare, ya sendal, ya kebaya. Lho ndasku lho ya anyar, Mas. Gelungane maksudnya. Gelungan. Iya anyar ta? Anyar. Iki sing nukokke anu wingi kudu aku sing nukokke. Ya ora mungkin kok ya iki bantuan iki. Lah ku lumpuk-lumpuk sego MBG. Rong sasi iki tak ijolno si Gogek kemau iki iso entuk gelungan, Mas. Iya. Alhamdulillah. Ya, Igo. Wong ki nek igo. Oh, igo ya prigel. Lah iya. Asik. Spesial kanggo bayi-bayiku ya. Katresnan Jati. Buat semuanya. Luar biasa. Iya, Mas. Salam. Wasik. Salam. Momen aku. Wasik. Janji tresno diseni lintang ing tengah ing bengi ati kang nandang asmara Gusti kula baringo usada rembulan ing wayah wengi nambahi kesing ati iki pepujan ati ning endi domene kang dak anti-anti Rawanada lagi. Indonesia. Wong bagus aja sirana. Awengi
Mas Farul lagi ya, Mas Farul ya. Iya. Musik lagi. Janji tresno disejeni lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayahe anti-anti. Hey! Oh, oh! Hey, hey! Ya sih, enak ya, Dek. Ramananda loh ini. Putri Home Industry, Studio Shooting. Hey! Katresnan sejati iso nggagrake dodo tenan. Lho masake tukang syutinge lho. Aku salam dulu. Rono mubeng Rono nututi Rono. Rono. Aku Rono mubeng Rono. Bareng-bareng hati-hati karo capenge. Bareng ngono nesu iki. Nesu. Kakangku siji iki. Nesuan ana nesu ora apa-apa. Ora kok bingung. Bingung nesu. Iya, luar biasa ya Mas ya. Ya, oke. Ora gampang nesu. Ora gampang nesu.